kula bawanane. Siap. Iki Mbak Elisa ora ngadeg sisan saiki apa? Ya enggak apa-apa. Ayo kan lho, Elisa. Nah, sisan. Ya, Daripada engko dadak ngadeg nunggu saiki didege sisan. Iya. Nek wis iki ngadeg, iki ngadeg liyane melu ngadeg. Nah, iya. Nah, sing wedok-wedok iki lungguh bae. Iya. Sing lenang ya ngadeg anggere ngadeg. Iya. Bocah ayune kaya ngene. Walah pol. Kowe mau niku teko niku kowe iki dadak dandan kowe iku ora dandan kowe ayu. Ora dandane wis ayu. Berarti kula mboten sah dandan mawon nggih. Ayo wis lusuti ngono. Weh aja tak kene iki aja jedak perkudorong nak kepidak. Oh nggih. Omong adoh nomor kedoro isih tidurno kok. Ya. Kono. Pundi? Kono. Awas ketabrak pangeran Beki. Nadyan wujud temong peksi. Wah, terangane Wiyagana iki ana salah sawijining dalang sing mau bengi dalang. Lah genah. Mas berjuang. Mas berjuang. Liyane wis merdeka kae isih berjuang. Berjuang terus. Sian. Busuin. Dalem nak. Dateng tengah. Iya kene. Men anget. Tengah jero lho, Nduk. Mboten apa-apa ben. Ya ora apa-apa kowe iso jembuk. Iya. Agawe taline berantar. Mriki Pak, mboten apa-apa medal iki. Mboten apa. Larense kuda. Nggih, monggo. Wah, jan. Rasa tenan lho nggawa akeh banget. Lah iya ora akeh mosok moko siji ya kesele bali. Oh. Alon wae. Mbuh kowe. Halos manis nur merati. Saking bakule tempe. Nggih. Nyuwun lagu sambel kemangi. Oke, kene tanehne aku sing entrengan kok. Selenggan kula lana. Ada pengumuman ini bukan permintaan lagu. Oh, Ya. Tapi Apa nyuwun niku? boten ngarsanipun para pamirsa, gandeng kawontenan sampun boten gemres. Gremes. Kula aturi. Pun aturi lenggah malih Iya. supados sedaya menika saged menikmati menyaksikan. Lah ngeten iki sing tertib ngoten iki sing kula Nanti seneng. andhaping manah nyuwun wonten ngarsanipun para pamirsa. Matur sembah nuwun awit kawi gatosanipun. Lenggah wonten papanipun piyambak. Nggih. Sing mangke kok lah patroke ilang patroke. Sing dienggo tengeran telo. Nggih. Telo. Kok telo. Telo nomor pira ngoten. Golek isi podang janar. Ibu. Heba bunga ing atiku bisa nyanding dadi tombo. Ayo anu, ayo mbakmu. Waduh. Iya, Pakmu. Waduh. Kayak ora. Wes pas lelu wes. Ayo mbakmu. Iya pakmu. Lah. Lah kan pripun le nyauri? Ayo bener wong Lah benere ngoten. Iya sayangku. Iya. Wah. Gak ora sayang selak wengi. Malah saya gitep. Esuk awan ning omah wis ora rasan kaluluran golek isih tak sayang mubeng-mubeng miteragan Yo. ora krasa esuk awan nganti bengi
wis ora krasa nang goleki sing tak sayang ngobeng miteranggonku goleki so abad yen ngati yo nyapa tak sawang mencok ing awak kegancangan narinde saka Sarat ireng tak sawang tambah manis Iba bunga yen lakon Tuntut ati kerahanan Naramadya hatiku sansaya Kasanani Sampekan bulu tebel Padang sampean dibinang. Iya dong. Iya, makasih. Pamit. Matur nuwun mbokmu. Ana tindhe ra memang. Heh? Ana anune ra memang. Ono ning 20.000 ya? Wis Sira mungkin ditampa. Ini nafkah malam ini tuh ini. Ya Terus semono kuwi? Ah iya. Ah ya. Iya. Aja disyukuri. Ya. Anje matur sedanuan nggih. Iki dicipuk nggo tuku boba. Ah, Anu, iya. nggo tuku seblak. Ya. Latihan menafkahi Siap. mbok 20.000. Weh, ora ngono ta enane Iya semua. sakit banget loh. Nah, Biar iya. aku Iya. nafkahe paling ora sedina 5.000. Mangewu. Lah biyen iki beras kira agek 100 kok. Saiki wis pirang-pirang puluh ewu, ora apa-apa. Sun ya Mas. Oke, anu sapa jenengmu ki? Mbak Lisa. Oke, mbokmu. Iya. Ya. Sun ya Pak. Oh, nggih mboten apa-apa. Udan meneh. Udan meneh. Ya ora apa-apa. Oh, betul, Berkah. berkah. Ya. Muga-muga berkah. Ora nek udan tenang wae anggere ngene iki ora. Apa sampean ki sama ngudan? Ora aku Nah, mbiyen. kudune rak ya mau ki kok kepiyekke ngono lho mereh udane ki ganti sesuk-esuk. Aku jane ya pawang udan nyambi ning lingku maca kleru mau. Lho kok kleru piye? Ya wis Aku, ora. Duh Gusti mugi mboten jawah, mboten iki kebusak. Terus Kaya dadi duh Gusti Lingre. mugi jawah. Ya wis ora. Ora nek udan percaya aku anggere ngene iki. Menika sampun katur. Wajane. Iki enten mulai request saking Pak Eko Bilowo. Nggih, napa niku? Anu Sugeng Dalu ki. Sugeng dalu. Saking Suru Kubeng Setu Bekasi nderek wungon salam kaki sedaya mawon menawi orang badhe nyuwun gending sesideman. Nggih. Ya matur nuwun. Nah, siap. Mengke dimenangkani. Oh, nek ngene iki ya udan jenenge. Lah genah mosok kaya ngene. Ya. Monggo. Ku tak anu meneh sing Patus papan ingkang prayogi. ya. Oh. Oh, nggih. Mulai nang kono ta Pak Suraji. Sugeng dalu Pak Suraji. Iya. Ah wong wayange nek kene sing dipresane kono lho. Lah. Wo nek ngene iki jenenge udan tenan kok jebule, Mas. Udan tenan. Nah iki ya udan tenan. Ayo. Ayo. Mepe gogek kae koyoke. Lah nek gogek kepepete lho nak. Oh, nggih. Nggih. Rada ketok pokoke
nek sing mirsani kene iki berarti kuwalik wong saiki sing ngobah penontonnya dadi sing ditonton ya kono iki biasa. Wis Wis mboten sing mriki masalah. kersane pados papan ingkang sekeca. Nggih. Awake dhewe tetep cos panglipur. Yo no. Nggih. Walek pelok, Mas. Pelok Mas. Ya. Anu lali janjine. Ya. Menika pamundutan saking sinten pun sendikane sinten ingkang nglirani mbok Saking saking ebrek pete tulisannya ngoten. eblek pete. Ebrek. Ebrek to tak kira eblek. Nek ebrek iki ada wayang niki. Sing anu Mbak Niken iki donge podang kuning mau iki Mbak Niken wong sing ahli permanukan iki Mbak Niken. Oh. Nggih mboten napa-napa. Pun lintoni sanesipun. Lah iki ya ahli nek go permanukan wis suhin iki. Padake bakul ora kok piye? Yo. Wes, ya Mbak Niken 2. Niken 2 menika ingkang maos ngagem bahasa Inggris. Apa? Terus piye? Artinya piye ora dong kowe Ayo wis Google Translate ngono. Oh iya. Niken Ya, 2. Mbak. Nggih. Nek Iki ora yo cilik banget iki yo. Yo. wes semono kok cilik. Aku yang ngarani gede. Mosok gede. Gede sauraku. Sing ngendika sedenganmu sapa? Kula, Pak. Nah. Oh, Pak Jadi. Oh, Pak Jadi. Pak Jadi niku pengamat kok. Pengamat sindene Pak Jadi. Lah sinden ki gawane Pak Jati kabeh. Wong kok padake apa sedengan. Pak Sentun. Sendu. Iya. Lali janjine nek bawane to. Langsung mawon. Oh langsung aja to. Nggih, lali janjine denak nika niki Selak ngaturaken. udan. Niken Ora, juga. ya, terang. Terang yo, terang. Yo, Monggo. yo. Mangga. Terang Blok malih. ora. Yo, wes lak arep ngentasi memean wae. Yo. Hey, hey. Ayo yo. Iya, iya. Yo. Iya, iya. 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 Tak, otak, otak. Tak, otak, otak. Tak, otak, otak. Tak, otak, otak. Hai. Ae. Mesti tak lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung dandan kowe ora takon Iyo. tung gentak gentung jas Mbah Waluyo kok lenggah to Mbah Nah, aku ora iso ngejos. Kok ngadeg lho, Ya, Mbak ngadeg. Mbok yo ngadeg wis ditunggoki Mbak Niken 2. Wah, wong ngadeg iki ya arang-arang. Mungkin kesel aku ngadeg terus. Alah, alah. Nek mau ngadeg ki ya apa? Ya wis tak ngadeg. ditambahke nek anu Ya wis tak lungguh. malah nesu lho Oh, Terus tak jamoni tenan. aja nyatane Mbak Niken 2 ki menjumenengkan. Sedengan soalnya jare Lah. Pak. Lah nyatane kok Mbak Waluyo ngadeg. Terus Aku semangat anggere ta? krungu sedengan ngono ngadeg aku. Yalah. Ayo. Genah nek sedeng ya, Mbak. Iya. Wah, Pak anu, sik kowe rada Piye, maju, piye? kowe rada maju. Majoranan. Pak anu Pak Kapolsek. Jare malah gur Kapolsek kadang-kadang Sri Rama. elek-elek iki ngono mau. Parani. Hah? Wis, pun Mbak arep dipoto nek cara robot ya bayar 4.000 ning gandeng wong monggo. Enak rana nek ditimbalino. nggih pripun Pak Arep disawet. ngoten lho oh nggih Nembase kowe nek rampung gek lungguh. nek rampung nggih pembayaran kok ya Oh, lungguh wae. Oh lah genah nek pembayaran ku nek rampung gak pembayaran. Iya. Kenapa Pak Harna sampun kondur Pak? Sampun, dereng. Oh, sampun. Oh, Oh, bareng pas Jawa kalau mau. bareng pas Jawa terus kondur. Ajrih kalian toyo. Ya ora.
Lah Katik. Oh, nggih. Oh, nggih menika sampun terang monggo wonten rasanipun Bapak Ibu. Pamirsa monggo klatir gamalih mungkin nek udan ngadeg melih mboten apa-apa. Oh, ngrasake penonton. Nek kira-kira lemah wis melenyek urung iki. Lah ya Ora. pun jemek kok ya. Oh, jemek. Monggo lenggah malih engko nek udan kayak ngadeg meneh ora Iya. apa-apa. Pokoke lungguh ngadeg monggo. Mboten nek Jawa pun monggo. Malah sehat. Iya. Janjane kowe nek Yen tak lelemu. lakatmu Lakas. jak kepriyan hatiku suci Apa? Eneng manusia planet lho. Lah ndi? Ndak saya murup. Lha apa iki jenenge? Apa sirah? Oh sirah. Wah. Oh. Wah. Kayak engko lemari ya go nentek baterene kayak gek mundur. Sabar. Lah wingi nek kodanan prakonser. Keno. Lah, Ora kosran Muhammad Dani. Jeblok. kayak nek peteng meng karek ndrungkluk kok kayak ngono kok. Nah, ya disawer. Sawer. Sawer. Nggo tuku baterai. Siap. Sama. Tetap semangat. Wis kayak durip kene. Tuku baterai. Iya. Ah, Kowe lak bulan. iki setelane nggon ngendi to Pak ne? Lah kuwi bingungke mobil kuwi. Lah Lah kok piye? bingung? Lah Bang Ijo murup barang iki mang mobile maju mundur. Oh, saklare. Saklare ning kathok ndah kabele. Kowe kok ngerti kabel barang to? Lah nek Lah, saklar ya, listrik kan ya ning kabele to, Mbak. Kayak iki ora nganggo kabel. Lah Ya. terus Akad serabut. Tembaga. Ya, tembaga ireng. janjane kowe nek Ya, lakatmu ya. sajak hatiku suci Sip. Pripun Pak? Oh nggih. Nek lagune mandek lampune pateni men boros kok joget. Nah. Matur suwun Pak. Nggih. Siap. Ya. Pak, nggih. Mangke Matur ngersake lagu nuwun Pak menapa? Kasiwa. Waduh. Ngersake lagu menapa Bapak? Waduh. Men Mbah Waluyo kersa, Pak. Waduh. Kersane Mbah ngaten. Waluyo niku Nggih, berpikir siap nggih. Mbah jenengan di Kon rono dhewe. Nggih, monggo. Nek kowe rono nek duit aku rono dikeplake paling. Ora apa-apa bojane Dede. Ora, Ya mbak menawa Mbah, lho. Mbah ora dikeplak. Ngapa Dikecek. Dikepruk. dikecek malah meneri wong aku ki nek nang omah ya. Ditimbali Pak Carik lho sampean. Oh, Pak Carik. Pak Lurah no Pak Carik. Pak Carik. Oh, Pak Carik. Nggih. Nek Pak Lurah nu rendirah. Heeh. Nah, nek pacare Nek Pak Dukun nanti ko. Nek Pak Carik. Nek Pak Carik nanti ya wong kuwi marepan. Lah niku gawe wonten niku. Surawane. Mbok ya Oh nyambut gawe sik Iya. aku dibayar. ana. Jula-juli. Hah? Jula-juli. Alah. Nah, ya. Langsung jula-juli rasa anggo caping ngono. Nah, jula-juli. Wong nganggo.
Waduh, jan tegel banget. Nek ora nganggo 20 nek nganggo 21. Men tetep ngancing. Oke. Yo. Ora usah disawangse engko ndek ra sida. Saben Wengi. oh lah mula. Mula boyokan lah saben bengi. Saben wengi wayangan. Awas sampun ninguk wingking, mangke mindak utah. Oh nggih. Wong ngertos menek kula pahit. Biasane iki. Biasane wedang jeruk wis jeruk gulung lho Mas. Nyawang. Kona. Lah kok gondelan iki? Untung cekelan aku nek ora ono iso geblak. Sensip. Pripun Mas? Ajak metu jajake pecel. Wah, lah ya sampean medeni bocah lho, Mbah. Wah, lha wong putuku yang gertak kudang do cicil kabeh mergo wedi ora. Lah kene isih ana sing ora mencicilke. Lah kene kumutan tak kurepke dadi ora ngerti aku. Yen Yang pole wae. Amang karo Janur. Janur. Kuning. Kembang. Baik. Weton. Pancian. Pacitan. Lah ya ada pacitane gek nganggo pancian ning jebul. Pacitan. Sampeyan ki dhewe dhisik karo kanca-kanca lho. Disurake dikira wong edan. Aku Hore. ngerti wong edan kok ditonton. Berarti sing nyurak iku ya edan padha wae. Waduh, aja ngono to. Ngono wae. Ora, nek ngono yagane ya edan. Ya gone ngene digameli wong edan berarti wong edan padha wae. Lah sing waras sapa iki? Sing nonton. Dalange ya bijaksana nek dalange. Yo. Agar tau nek kowe ngono sik. Ora ngalahke mercon. Lah kok ora ngalahke mercon? Lah Sumatera ora mau jedot. Dan panas udan. Oh, dan panas. Aleng-aleng Ceping. gunung. Saiki diganti kata-katane. Yo surep numpak sepur. Waduh. Surep ngendi kuwi? Lorku. Arep Jakarta ajake. Mlakune rindik menganggo kathok kolor. Dadi wong urip aja seneng takabur luwih becik dulur sing andhap asor. Percaya nek iso ngono kuwi mesti akeh sedulure. Lah
tuku tape kok dadak jaketan ketoke nyekel HP ning ra duwe paket. Gergo gaya-gaya. Emane aku. Satu-satu aku sayang ibu. Dua-dua aku sayang papa. Tiga-tiga. Tiga-tiga sayang adik dan kakak. Aku sayang semua. Iya. Ayo sing rajin sholat. Kowe aja sembrono. Sembrana. Yen iso ngono uripe tentrem. Ayo ora sing do ayem. Ayo gotong royong kanca kabeh desane supaya maju. Menawa walu Karo mesem guyu ora perlu gotong royong kabeh ora sah nganggo padha nes. aya yen bar walu mas terus Kabeh dulur ayo sing becik marang keluarga. Dadi wong urip yuk srawung sing becik ora usah duwe watak sing padha ayo aja malas banjur angka rolas mas bekerja harus keras. yen angka telulas Nek wis hasil kena tuku beras. 11 12 13 Batihe urip waras-waras uga bagas waras. Anyar. iki tok iki mau hiburan Ayo ngono kuwi. Lah nggih apik Mbah, aku seneng nek ngoten iki. Aku ya seneng. Ngene iki ya nganti ndledek le mikir padha ora. padha karo ki pendidikan cah sekolah Nek Lah, pendidikan cah bener. sekolah. esuk ngono kan No ya ora saya ngono kuwi pokoke ngene lho. ora apik nek ngono kuwi Nek esok-esok kok sing ngene lagi metu. Iya. Sekolah mesti awet wiwit nata buku. Sowan bapak ora lali sowan marang ibu. Tanane mesti ngajung nuwun donga pangestu. Sip. awan-awan Sengengene ana tengah. Cah sekolah watine wis wiwit rada bunga. iya Kek ndang mulai ben ceket tekan omah ora gawe bingung bapak ibu uga Simbah. yen sore mas sore-sore sengengene arep delik ayo dulur kabeh apa aja tumindak becik karo kanca ora perlu padha serik yen iso ngono kuwi contoh urip sing apik. yen wis bengi Bengi sengengene ora ket kok ora ketok Kok kan kata-kata. bengi sengengene Lah. ora ketok sing neng omah ngono meng bapak karo Simbah. simbok bengok karo Allah ngerti bapak ora nganggo srandal Utuke ya jorok. ora nganggo kap ora nganggo sandal sita Lah, tegese loro. patang kudu dienggo sita iki permintaane mau jake banget lah iya Nggih. bacutane dienggo sing sesuk bengi
Nggih. Sesuk ning Wis Oh, iya. timbali meneh. Ora dintek-teke dagelan nyat-nyot ndadekne. Engko bengi isih kok. Engko bengi isih tanggal 30. Nadyan. Ngereto. Son. Kok kene aku Mas Sulis. Eno mane banyu. Yo. Oh ya. Kaya joget. Gunung sampun. Jula-juli nggih sampun. Nggih, semua sudah sampun. Sampeyan sudah wis. Ayo nduk terus kelakon. Yo. Ayo mak tak derake.